Aku iki ono permasalahan poso seputar wanita. Masalah apa iku, Mbak? Iku lho, Dek, masalah haid. Sampeyan ngerti ta? Halah, Mbak, aku ya gak ngerti masalah iku. Kira-kira takok sapa ya sing paham? Takok Ustadz Panewe lho. Ya wis, ayo balik sik, Dik, engko bene ketemu Pak Ustadz Panewu. Ayo, ayo. Iku kok kaya manggono, Dik? Iya ya, Mbak. Assalamualaikum, Mas Gono. Sama kromi kalau. Ate nang Dik? Arep golek Ustadz Panewu. Apa ngene panewu? Takon opo karo panewu kesuwen sampean. Omo piter agama kok. Mrene dalan tengah dalanku. Akeh wong liwat. Kene mrene. Arep takon opo? Aku kepengin ngerti pertanyaan opo. Ngomong takon opo? Om, aku suci sadurunge adzan subuh. Ngono iku aku oleh poso gak? Lah sampean wis mandi besar. Dorong, Om. Soalnya waktune mepet aku sahur dhisik. Ya gak iso, Dik. Wong sampean ku durung adus, durung suci, berarti sampean ku kudu suci dhisik baru poso. Berarti meneh-meneh nek sampean haid uniku, berarti adus dhisik. Dene engko mari adus ku wis adzan subuh, berarti gak usah sahur. Intine penting ku sampean suci baru menjalankan puasa. Pokoknya intine sampean gak suci, ya gak oleh poso berarti. Oh, berarti ngono ta, Om? Berarti aku lak ya ora poso. Wis berarti karena pertanyaan mana iki? Gak ono, Om. Wis tak balik suwi put ya terus iki. Kale di kamakrom di sekali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekan ndi, Mas? Teko jalan-jalan. Jane mau ono sing tak takokno nang sampean tapi wis dijawab kono. Jane tak apa? Takok masalah haid. Maksudnya masalah piye? Ngene lho, Pak. Om, aku suci sadurunge adzan subuh. Ngono iku aku oleh poso gak? Lah sampean wis mandi besar. Dorong, Om. Soalnya waktune mepet aku sahur dhisik. Ya gak iso, Dik. Wong sampean ku durung adus, durung suci, berarti sampean ku kudu suci dhisik baru poso. Berarti meneh-meneh nek sampean haid uniku, berarti adus dhisik. Dene engko mari adus ku wis adzan subuh, berarti gak usah sahur. Intine penting ku sampean suci baru menjalankan puasa. Pokoknya intine sampean gak suci, ya gak oleh poso berarti. Oh, berarti ngono ta, Om? Berarti aku lak ya ora poso. Oh, alah ngono to. Sing dijawab Mas Gono iku kurang tepat. Sakjane ya. Sing wanita haid suci sebelum subuh walaupun belum mandi junub, walaupun belum mandi besar, itu gak masalah poso. Yang penting dia sudah dalam keadaan suci atau bersih dari keluarnya dari haid. Berarti saiki aku lanjut poso. Pokoknya sampean sing bengi wis niat poso, gak apa-apa lanjut ae. Walaupun mandi junube kemangku setelah ada subuh, gak masalah. Yo niat, Pak, aku sahur bareng kok. Ya saiki berarti sampean lanjut ae poso ae. Ya wis tak lanjutne posoku, Pak, suwun ilmune. Tak mantau, Pak, digoleki Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, sapa sing ngelungguh? Berarti kau lagi sih? Yo, aja lancar. Iya. Nek tamune ngomong, "Lungguh Mas, lungguh iku adabe ngono." Wis iki yo. Ah, iki baru lungguh sampean. Berarti kau lagi? Yo oleh lungguh sing duwe omah mau makan kok. Iya. Niki lho Pak, enten perlu undangan. Terus. Kan iso kan? Ya sibuk aku jawab pertanyaan tok setelah mantan iki. Apa itu? Undangan apa? Niki undangan ngisi kajian jenengan. Saged apa mboten kira-kira? Aku sungguh ibu teman Mas tenan iki, Mas. Yo pokoke iso aku tak usahno, nek iso yo tak teko, nek gak iso yo piye maneh Mas panjenengan sungguh ibu padat temen aku. Yo padat acara, yo padat jawab pertanyaan.
Ya harap dimaklumi lah. Ya Ustaz ini kan Paham aku iya paham. Mas ini rame-rame Ustaz ini sebenarnya. Pemane sak level sampean iki. Iya Mas kok saiki ada angel kalau Ustaz sing berilmu iki Iya, rada angel. percaya aku. Nang ya apa ngene Pak Mas. Aku mana ya? Mangku petuk ponane sampean takok masalah tentang wanita-wanita lah ngono. Jare sampean jawab pisan. Oh iya Mas. Iku tak jawab. Saiki lho sing jawab pertanyaan agama iki sapa maneh ke aku. Iya. Iku wis kewajiban Ustaz nek ana pertanyaan ku wajib dijawab. Ini tak jawab aja nih tentang seputar puasa bagi wanita aku tak jawab kabeh kan mau. Tapi kira-kira bener apa enggak jawabannya sampean ini? Kira-kira lah. Menurut sampean. Bener toh. Menurutku Wis ya yakin bener, berarti? yakin toh. Kan ini toh permasalahan itu tadi. Maupun aku ngadu kan bahwasanya ponak aku iki udah suci dalam keadaan adzan subuh ya. Nah cuma mau tak takoni wis adzan subuh durung gak sempat. Kan durung suci ta. Sedangkan syarat puasa kan kudu suci kan. Jadi masalah sahur ku gampang. Sahur ono di waktune ya maem, nek pas waktu entek ya selesai mak ndot. Penting kan suci nih ditekankan. Nek suci boleh berpuasa. Nek belum keadaan suci, belum mandi junub, ya gak boleh puasa ta. Iya, mah ya ngomong ngono. Iya, nek Jare kan sampean. iya jadi Mas kalau ngomongin ngene kok. Tapi ku ya kurang bener sih Mas jawaban sampean iku. kurang berdepan iki awakmu koyo kemeroh awak niku. Ya bukannya kok kemerah. Aja keminter. Ya enggak kepinter. Tapi permasalahan iku jawabannya sampean mana kurang tepat. Sebenarnya kan gak ono hubungane puasa antara mandi junub sampai enggak iku. Mandi junub iku bukan syarat sah puasa enggak. Walaupun mandi junub iku setelah dan subuh gak masalah lanjut puasa. Sementing dia dalam keadaan suci terus gak keluar haid meneh. Iku utamane teko kono. Gak ono masalah, gak ono hubungane puasa mbek mandi junub gak iku. Berarti gak masalah berarti tetep boleh puasa berarti. Ya ada poso, sementing malam hari wis niat walaupun mandi junub setelah subuh gak masalah. Iku kan hadisnya Mas, sampean coba cek dong. Hadis. Hadisnya siapa? Hadis Bukhari. Bukhari. Sampean coba cek ya. Nah, kita buku target tatap. Telokan buku ya sampai jalan. Bukhari Muslim iki. Percaya. Iki cesak lemari sana aku. Gak usah ditono kabeh. Lho, sama itu ngerti bahwa aku iku Iya, buku ki percaya. akeh ngono lho maksudku. Sampean coba iki searching aja. Dulu. Apa iki? Tentang apa? Saya nyelang HP saja. Kalian aja cepat. Kesana bukan? Iki lho Mas, hadis Bukhari nomor 1925. Nah, Sampeyan kene sampeyan cek kayak iki. Nomor hadis 1925. Nah ini sore iki Mas, ono penjelasane ono sarai sampean sebaca dhewe lah. Yo gak ngono iki bahasa Arab, bingung aku bahasa Arab iki aku. Suwe ora meraja. Kan bahasa Indonesia ta? Sampean iki berilmu kok Mas. Yo berilmu. Wes, aku tak balik ya. Oh iya sih Mas. Mumpung ini, Aulia mang iku sampean mbah meneh. Iku sampean udah kongkon mudah sih. Maksudnya? Kan durung adus kan kurang mandi besar. Iku mang sahur dan sebelum sahur iku sampean anjuran untuk wudhu sih. Soalnya dalam keadaan gak suci. Berarti intine oleh sahur, Oleh sahur. tapi harus wudu. Wudhu sih. Tanpa mandi gak masalah. Gak apa-apa. Berarti intine Lanjut kudu poso. wudu. Ya. Ya insya Allah ketemu penanggutan. Undangannya sampean kono sampean kana ya. Oh iya iya. Apa sih? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya undangannya mana? Nanti undangannya mana? Iki undangan apa iki? Wes. Wes, ayo langsung. Gak apa. Gak apa-apa loh, natural. Langsung. Langsung wes, tarik kabel isin. Dek, aku iki ono lali. Tuan di. Ya wes, ya wes tak lanjutin posoku Pak ngono. Ya, ayo. Ya wis tak lanjutne posoku Pak, suwun ilmune.